walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back. Ki acarane ngeterni bojoku blonjo. Lanjut gawe keperluan bodor ya. Nyicil jajan karo blonjo gawe selamatan. Iki panggah ning lokasine ning pasar Kesamben. Rame pasare. Besok apa? Besok apa? Cukup aja mana? Jalan terus. Pedot nih, pedot. Pedot. Kaseke kuning mundi. Saya pindahan kaseke kuning saya. Bawa iki tas nganu. Wah, sore rame. Pasare rame, rek. Besok bodoh sale. Menjawab apa gini? Barang. Wah, pasare rame pol. Kita ya. Kita kemana? Kau nanti? Hah? Sembarang. Halo Mas. Nggih. Tanggal 1 nenane. Malih. Apa Bu?
Nggih, panggah mawon. Napa? Kira kira Mbak. Belum Jawa ya, Rek. Kok perang kilo iki? Kilo. Sekilo. Lha engko mahetan piye masake iki engko ya? Sekilo kok pira? Wis ya. Belanja sayuran. Kok sayur apa? Kentang. Oh, sambal goreng ah? Oh, iya juga. Rung mi, rung. Terus apa lagi sih? Sudah cukup. Wadah pada. Ambilis terus. Kita bonsoni sama nunggu ya. Ngeterne belanja bojo rek. Ngentute wong wedok rek. Kudu telaten. Lek belanja soalnya suwi. Wis suwi tok. Iki sing keselamatan wis. Bumbune wis. Wis mangetan piye minggu lek sing masak sapa minggu? Sing masak sapa? Masak bareng. Mbak. Sama tani iki nggo. Oh, sama ta. Hah? Ngene ane. Lek sing ngene. Wis malah. Iyo. Kasep mi. Kok. Ayo. Aku kareng ngomong tak ketune Pak. Iya. Aku dolan lari-lari. Suwe ya.
Yo piye melian? Melo etan ae. Oke. Melo etan yo wis mari iki. Ya wis mari rek ya blonjone. Punya jajan arung nggih selamatan. Ya cukup sekian. Terima kasih yang belum subscribe monggo di-subscribein. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi keadaan pasar sampean rek. Rame karena besok hari raya Idul Fitri.